Nah, iku lah geni kok. Blok sisan. Yung ini iki detik-detik mulai geni sing nyembur teko salah si jine put nggon totol petik goreng nang salah si jine kafe prajurit dalan Aditya Warman. Kopungan iki dibedek goro-goro ngawasi selang LPG sing bocor. Put sing ombone 3 meter ping 4 meter persegi iki langsung gosong sakmarine mulai geni nyembur teko pawone. Nang kedaden iki, siji karyawan sing dirui jenenge Adi, 37 taun, warga Aditya Warman Semaput. Polae keplepeken beluk pas nyacak mateni geni bare apar. Sakmarine entuk repotan warga, 15 motor kloning PMK Kutha Surabaya bare tim rescue langsung teko nang nggon kedaden. Jam 12:30 awan. Petugas damkar akhire isok mateni geni sak jam mari ngono. Masya kanok korban nyawa nang kedaten iku, tapi toroke materi dibedakake sampe puluhan yuto ribis. Sampe saiki, kobongan nang salah si jeneput nang kafe prajurit iki sik diselidiki polisi, gemes tekno perkoro singgarakno kobongan iku. Yusmana Windarto, JTV.